Benjing sakit suan dateng Mekah Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan takunu lana indallahi dzukra. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi waladathu ummuhu sajidan hamidan syakira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdolil khalqi wal wara wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi sholatan wa salaman kasiro. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azizil karim wa huwa asdaqul qailin. Wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sa'adatul afadil masyayikhina kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para habaib ingkang sanget kula mulyakaken, lebih khusus beliau Bapak Kiai Sulam Bentowi ingkang kula taklimaken, beliau Bapak Kiai Asnan Nurstiyo Kiai lintu-lintunipun, ibu-ibu nyai, ustaz, ustazah, guru-guru ngaji nyuwun pangapunten, boten saged nyebataken asmanipun setunggal-setunggalipun ingkang kula hormati ngaminulya, lebih khusus sohibul bait au sohibul hajah panjenenganipun Bapak Ahmanto dan Ibu Umi Rahayu adalah sak keluarga ingkang kula hormati kami nulyo para bapak, para ibu, para sederek tamu undangan masyarakat Cilur Baru Desa Sumberagung Kecamatan Pesanggaran ingkang sami rawuh sedaya mugi-mugi pinaringan barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Ngapunten suarane rada serak-serak kelas niki bungge. Mane kanggo awan bumi. Mugi-mugi saged maksimal. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Kawalen pematur, monggo kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng muji syukur wonten kersa dalem Gusti Allah. Alhamdulillah sonten punika kula kali panjenengan dipun takdir dening Gusti Allah saged makempal wonten ing menika majelis ngrawuhi undanganipun Bapak Ahmanto sang keluarga kanthi keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan sedaya kaniatan saya, kaniatan ibadah dinten punika Bapak Ahmanto sak keluarga mensyukuri nikmatipun Allah Subhanahu wa taala sak sampunipun kundur tindak ibadah umroh dateng Makkah lan Madinah. Mugi-mugi dadoso umroh tanpa kebulan indallah dados panglebure sedaya kelepatan lan dosa dados sahabat musabab Pak Ahmad Tosak keluarga tansah binaringan berkahing rezeki, berkahing keluarga, berkahing dunia lan akhirat. Amin Allahumma. Lumeber jateng kula jenengan sedaya ingkang dinten punika nggih hormat ikroman wa ta'diman tamu-tamune Gusti Allah mandar mugi kula jenengan nggih ketularan. Ibu nggih. Binjing nggih saged tindak mriku sedaya. Allahumma. Lah yo padha pengin roh Mekah kabeh to nggih. Nggih, kula yakin masya wong ora duwe omahe gubuk, gedhek, elek, pinggir kali, kadek ape ambruk pisan, niki mesti kabeh kepengin roh Mekah lan Madinah, mesti kepengin budal haji minimal budal umroh. Alhamdulillah. Nggih, mau kalih Bapak Kepala PT Kamila nggih, Budi Pak Ibu. Oh sampun mriko. Alhamdulillah. Mau sampun dipun jlentrehaken nggih jenengan monggo yen gadah rezeki mangke saged nabung nggih. Minimal duwe keinginan dhisik. Masa wong Islam kok gak pengin roh kono. Mugi-mugi bijing saged tindak mriko sedaya nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Salawat ma'a salam Allah mugi tetep selalu kalimbahaken dateng baginda agung beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ngantos ing saat menika kula kalih panjenengan sedaya tasih istiqomah
derek agami ingkang leres nggih punika Ad-Dinul Is, agami ingkang leres, agami ingkang dibeta kalih Kanjeng Nabi ingkang dinten punika Pak Ahmad Togi sak keluarga luar biasa. Selain tasakuran ugi Maulid Nabi. Jos. Luar biasa. Hai anak kembang doke lho ya. Tah cilik-cilik ket mau nyedeki ku ya iku lek bar ngajak lak royokan dok aku wis ngerti lho. Alhamdulillah. Jo kuwatir iki makke ada kuisnya nggih. Ada kuisnya. Nanti jenengan diberikan door prize bagi orang-orang yang beruntung. Donga muga-muga makin jenengan oleh. Allahumma shalli ala Muhammad. Oke, siap ngaji nggih? Siap ngaji? Allahumma shalli ala Muhammad. Memang kula jenengan sedaya niku dadi kawulane Gusti Allah niku nggih, kudu duwe kepinginan utawa kekarepan kepengin roh Mekah lan Madinah niku kuat ben wong niku kudu duwe, nggih to? Heeh. Mbok wong sugih niku ngapunten Pak, nek gak duwe karep, ngapunten Bapak PT, Pak Kamila. Sopo Pak? Pak Kamila ngene wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Sugih nek ora duwe kekarepan, yakin ra kira teko kono, nggih to? Walaupun serba kekurangan, tapi kalau ada niat, niat wis kadung kenceng, ya ra ketang nyelengi nabung. Insyaallah mangke gaduk mriku sedaya. Allahumma mangke dengan punten harapan kula kali harapan para sepuh mriki. Wis muga-muga bar pengajian iki mangke Allahumma nularo gitu. Nggih, Allahumma nularo idung apik, Bu. Bu. Ana tangga kok iso tuku mobil anyar. Yu, mari tuku mobil ayo. Hooh, Dik, alhamdulillah. Rega pira, Yu? Ya murah-murah, Dik, mung 500 juta. Ngono ki sampean aja gelo atine, Bu. Hei. Aja gelo atine engko terus lara ati. Tanggane tuku kijang sampean kejang-kejang. Tanggane tuku panter engko sampean mati karo ngejer-ngejer. Aja tanggane engko iso tuku mobil anyar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nularo. Allahumma nggih, lho dinten iki Pak Atmanto kali Bumi sampun saged tindak umroh jenengan nggih donga bismillahirrahmanirrahim Allahumma nularo pun ngoten mawon mangke Gusti Allah kan ijabahi cara dawuh teng Gusti Allah teng Al-Qur'an fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Wong iki lek wis duwe kekarepan punya keinginan bertawakallah kalian kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Nggih, sallu 'ala Nabi Muhammad. Oh, niki selain tasakuran nggih Maulid Nabi nggih. Nggih, kula tariyen nggih. Sallu 'ala Nabi Muhammad. Di Maulid Nabi niku monggo setiap tahunnya nah kita nggih saged memperingati Maulid Nabi. Tidak hanya kegiatan rutinitas tiap tahunnya. Iya nggih. Ayo njenengan duwe acara nopo mawon? Neng omah kok ape genduren, kok ape selametan, anak ayah ape sunatan, anak ayah ape dilabekno, jenengan gadah selametan nopo? Kok pas teng bulan Rabiul, teng bulan Rabiul, nek wong Sumberagung penak Rabiul awal nopo mulut Bu? Pak penak mulut nopo Rabiul awal? Penak mulut nggih. Wong Panjer yo ilang Jawa. Gila Jawa iki lek ngomong Arab iki kanelan. Tenang kuwi. Jajal bar Ramadan kae Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Shafar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Kah kangelan. Kalah jiri wong siliri baru ya penak Jawa. Bar poso kae ya Syawal, Selo, Besar, Suro, Safar, Mu. Padahal mulut kuwi termasuk babun minal cangkemi walco. Heh. Ngomong congor iki. Lho memang wong Jawa kuwi penak jawane, nggih to? Wis penak mulutan ngene, cili-cilian mulutan mboten napa-napa. Jenengan gadah hajat napa? Monggo diniati tasakuran, diniati Maulid Nabi. Insyaallah Kanjeng Nabi ngendika, "Yuhsarul mar'u ma'a man ahabba." Menungso niku benjing lek pun mati bakal dikumpulne kali tiang-tiang sing nalika teng donya disenengi. Pak Atmanto kali Bumi seneng ning Kanjeng Nabi, nyatane Pak Atmanto pun gaduh Mekah pun suwanten makome Kanjeng
Nabi mboten cukup teng mriku mawon, mulih sik maulidan syukuran endok-endokan nggih. Nah, delok nggih apel, jeruk, salak, toto ning kono kabeh, nanas, ndok. Iki krana ndoke sithik, nggo nek bar pengajian ndoke dumno ibu-ibu mawon. Nggih Pak Manto nggih. Dumno ibu-ibu lho sing kudu-kudu kuning lho. Ya Bu ya. Nah, dumno ibu-ibu kan jadi jeli. Ora lanang-lanangi rasah ke ndok ora apa-apa. Olae lanang wis duwe ndok dhewe-dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo dijawani selawat nggih, muga-muga barokah Allahumma. Iki kanca-kanca, Mas anu siap kan? Mas Iksan iki duwangku mboten mangke kula. Tambah ganteng rek alhamdulillah. Tapi rokok kelas 1 lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo Mas Iksan, ayo di mana nggih? Oh, tak kosim nggih. Mas Nanang. Ya, muga-muga barokah alhamdulillah. Monggo dijawani selawat nggih. Monggo dijawani iki digoleki Mas Maula ya sholli wasal. Lim daiman abada ala habibika khairi huwal habibul ladhi li kulli haulim minal ahwali muqtahimi. Semua salawat sholli wa sallim daiman ala abi. Angkat tangan lu Pak Bu sing banter selawat, muga-muga sehat kabeh. Nabi putra Abdullah, Nabiullah Muhammad, Nabi kekasih Allah, Nabiullah Muhammad maulaya sholli wa sallim daiman abad. Suaraku karo artise penak ndi, Pak? Penak artise. Wes bodho nae. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi kula jenengan iku umat Kanjeng Nabi. Uwong dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad iki kudu seneng. Nggih, mboten? Kudu seneng, Pak. Soale napa umat Kanjeng Nabi Muhammad kula jenengan iku kudu bangga, kudu seneng, aja kakehan sambat. Jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad kudu optimis, nggih. Aja kok pesimis, nggih Bu nggih. Sing semangat, sing guyub, sing rukun, ibadah ditata, manut teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngene iki puwenting, Pak.
Maulid Nabi zaman akhir iki akeh sing wong bid'ah-bid'ahke. Iya mboten? Ana wong maca ayu. Yuk, arep nang ndi yuk? Pengajian. Nang ndi? Ning Pak Atman to. Ya apa? Mulutan. Lah kok tanggane ngomong, "Heh, aja mulut-mulutan yuk. Mulutan iku bid'ah." Iku ndok-ndokan barang iku bid'ah. Ara-araan ndok bid'ah. Beratung itu buatan ngerti nih pak itu apa buatan? Lalu cinta kajik Nabi dan tata kau dalil barang kalau jenengan itu jadi orang yang gak pati bisa ngaji manu Tuhan yang poro kiai utama nih kiai kiai N N O gitu buatan? Pun cukup kali kalau jenengan suyo cinta nih kajik Nabi pak tinggini Al-Bazaji enten Anta Syamsun Anta Badrun Anta Nurun Fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus suturi maknanya nopo anta utawi panjenengan Kanjeng Nabi iku Syamsun engkau laksana seperti matahari anta Badrun engkau seperti rembulan iki lo gambarane wong gendeng cinta teng Kanjeng Nah cinta teng Kanjeng Nah nggih, ana bocah enom kok cintane bocah wedok, Pak. Dik, ketika aku tidak bertemu kamu selama satu minggu, rasanya seperti 7 hari. Saking senenge, ya toh? Saking senenge, makanya kalau jalan cinta kan di Nabi. Ayo sing semangat. Amin Allahumma. Kaci cilik iki lho, Pak, ning langgar iki udah pujian. Ya Allah, pasipun nanti mau wae. Lanjut. Dah, aku buat lagi pasipun ya Allah. Ke Mariada ning langgar ning masjid caci-cici dan puji-pujian Gusti Kanjeng Nabi lahire ana ing Mekah dinone Isnin 12 Maulud tahun gajah iki toh ben ora lali ingkang ramane asmane Sayyid ingkang ibune asmane Siti bian cacili-cili itu gak lali saiki zaman mulai maju pak dikenti lagu Nero Hadir Hati Yaru Tashdu ini kan oke? Bu terus disair ke Abdullah nama ayahnya Aminah ibundanya Abdul Muthalib kakeknya Abu Thalib pamannya Khadijah Fatimah putri tercinta semua bernasab mulia dari Quraisy. Caci yo apa sih? Tua yo jowo ya. Lah tua tua iki padha pati apal, Bu. Hei. Hei. Apa maneh kon delok napa putrane Kanjeng Nabi sinten mawon? Alah salah pati apal. Coba ibu-ibu sing kudu kuning, Bu, kudu kuning. Anake Ayu Ting Ting sapa jenenge, Bu? Nah, Bilqis to, Pak. Apal kok. Tenan wi. Mas Wisan boh wong ngene ya. Pak ngapunten. Ahmad Dhani, sampeyan ora Ahmad Dhani to, Pak? Ahmad Dhani artis sing jenggote dawa iki lho, Pak. Anake kan lanang telu kabeh. Sapa jenenge, Pak? Percaya aku ya. Apal. Anake artis lho apal. Putrane Kanjeng Nabi pinten, Bu? Ngomong iki jreng ngono yo. Lho ngene iki kula jenengan cek galali karo Kanjeng Nabi, caci-cili pujian ning langgar, maulidan dijak mulutan. Ngene iki anak-anak kula jenengan ben gak lali karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir Pak donya goncang ngarasi Gusti Allah horeg kenal balasan di nyonto wonten salar sutoro bau wasti bersyara Allah Pak ya Allah lanjut oh. terus apa tadi ini Bantan zalar syutoro bau wasti bersyara Wasta dan kursi wahai batau wawakoro Wantal ati sama watu anwaro Watu jatil malaikatu tahlilau Watang jitau wasti ufaro Subhan walhamdulillah wa la ilaha illallah subhan walhamdulillah wa la ilaha illallah
Walam tazal ummuhu taro anwa'an min fakhrihi wa fadli ila nihayati tamami hamli falam mastadda bihatal kubi'irni rabbil khalqo wa du'atil habibah sallallahu alaihi wasallam sajidan hamidan syakiran ka'annahul badru fi tamami. Biasa terus mahalul diam terus maca sholawat itu hingga makin ini gak lali disholawati dilagono kulo jenengan ben ora lali karo kelahirane Kanjeng Nabi itu saiki zaman modern Pak nek cara ditembangno nika nggih cara ditembang Jawa tembangi Jawa rada lawas tapi cukup populer di dunia entertainment nggih. Mbak-mbak itu apal kabeh, tukang kendang, tukang suling, tukang orjeni, apal kabeh. Lagunya apa Pak? Lagunya kaya ngeten modele. Ing kutha Solo, mudolan mudi, ing taman curug, taman indah kutha Solo. Bisa tak? Itu anu lagunya dendek aja, suaranya sekerak-kerak kering ini. Ayo nek dhe Mas. Ya, ya kaca-kaca. Ayo Mas. Yuk lagune Taman Juruk versi religi. Allahumma shalli ala Muhammad. Awan-awan pengajian ini kaya kebuk wong ini. Moga-moga mantun ini jenengan sing tidak umroh ini. Kalau rumah langsung mawon hubungi Pak Kamila. Ini di Pak Kamila.
Nah, Pak Kamila langsung mawon. Jolali kok berkate Pak Kamila niku Bu Umi kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya lanjut, Lek, lanjut, Bu. Manane kan Nabi, cahya ning bulan kalah padyange wedono, angin kang teko gemuruh ing ngaras kono. Ya Allah, duit gudi dini Pak, ya Allah. Ya Allah, duit gudi. Oh asing dah ngakone duit tau gini. Ini mateng ngurung Pak. Kok sok blono sito aku nama. Lanjut, lanjut. Jera kepaneng ngono lho, Bu. Bu. Wis suwon nang eta lali utang. Aku dipikir ta utang, pikir sesuai ya. Heeh, muga-muga lunas kabeh. Allahumma. Saking barokah Kanjeng Nabi, saking mulyane Kanjeng Nabi, Bu. Kanjeng Nabi lair sinare rembulan, sinare srengenge, kalah ambi wedono ne Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi angin gemuruh nang ngisor ngarasé Gusti Allah, Pak. Mergo saking bungahe Kanjeng Nabi, makane kula jenengan dadi umat Kanjeng Nabi, ayo sing seneng maca salat, selawat, jos. Heeh. Timbang meneng ning omah ya karo nyekoni tasbih lo ya lumayan to, Lek. Ya to? Ning omah tuku tasbih. Di tasbih ora kan? Ha, engko nek gak duwe ya takok Pak Manto ki nggo tasbih ora kono. Takok tok. Ora duwe ya tuku dhewe-dhewe kan. Ning omah iki disediani tasbih, ning tempat tidur ana tasbihe, ruang tamu ana tasbihe, nggon salatan ya ana tasbihe. Nek perlu ning pawon barangi lo yo. Hoi. Sediana tasbih. Kosan ning arep TV Pak bar magrib ngetebes karo sing wedok, mulai bar magrib cengkling sampai setengah 11 maca tasbih yo ora, selawat yo ora. Ngono kaya ndopok karo bojone khusyuk dan berjamaah. Masjid adzan yo ora krungu, musala adzan yo ora krungu. Emane saiki Mas Isan, zaman akhir iki akeh wong rada kopok, Mas. Woi. Waktu ini gua ada nasi goreng baru, Pak. Omah itu di masjid, omah itu di langgar, meruat dan itu malah ditutupi. Sopo ya ini bunga-bunga meh. Woi. Pekanan dengan cah cili. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masih kurung orang nyauri malah ngelok nih, Lek. Ono apa? Lah kaya cempini sopo ke cempini langgar jadi. Oh alah, Lek, Lek. Iku ngunuk imbala nih, Gusti. Oke, mau terus nih, Pak Ayu loh, Pak Kamila. Timbalane Gusti Allah telu wae. Siji ana timbalan azan. Timbalan salat lima waktu rupane azan, nggih to? Nomor loro ana timbalan haji, timbalan umroh. Nomor telu ana timbalan kematian. Hoi. Rungana to? Siji ana timbalan salat jamaah, masjide musolane celuk-celuk. Allahu akbar. Nek wong silir baru, wong sumber agung, kok iso nekan di timbalan Gusti Allah sing pertama? Yes, minimal magrib lah saiki belajar, gitu. Aja kok belas ora sapa masjid ora sapa langgar ngono to, Pak. Hoi. Hoi. Nggih ngapunten, Pak. Ngapunten, Pak. Armando, kula ngaji ning ndi ae ngene iki? Mbok rumakno ya karepmu. Ora mbok rumakno ya karepmu. Lah aku mbok tinggal bali rapopo kok. Tenan kuwi ora nek wong blas ya ndang dongani malah ndang cepet bali. Dirungono ya terserah itu, ora dirungono ya karepmu. Aku bar ngaji ki sampean padha salat ya alhamdulillah. Bar ngaji ora nek sing salat blas ya ora apa-apa. Wong dosa kok pepek dhewe gitu. Dadi aku ngaji ki ora kok ngejak jenengan salat gak. Salat karepmu, gak salat karepmu, Pak. Terserah gitu. Ngaji karepmu, ora ngaji terserah. Sok bolanggar karepmu ya kudu nek iso ya sing penting sok bolanggar tok ya Pak ya. Heeh. Salat ora karepmu sing penting seneng sok bolanggar terus kuwi tok ae Pak pesenku ya. Salat karepmu ora salat ya karepmu sing penting siji seneng sok masjid seneng sok bolanggar. Lho piye to Pak iki? Lah iya mikira. Hoi. Lah iya salat oleh ra salat oleh tapi kok sok bolanggar sok masjid. Lah terus langgar nyapa lek? Lah mbok lampu mosok sama ning masjid ning langgar arep main gaple kan ya ora to Pak ya mesti salat iki Bu nggih nggih siji timbalan salat jamaah monggo di tepi gitu kok jane iso dilakoni moga-moga barokah nomor loro ana timbalan haji timbalan umroh haji kan gunung sing mampu Pak mampu biayane gitu
minimal saiki cara jenengan kali kula niku lho, Bu. Bu. Kula niki dereng haji, Bu. Iki tasih nyicil ngono ae. Tasih nabung, tasih nyicil Pak Kamila. Nabung nyicil iki cek anu sementara ketunik tok sing putih wae. Ketu kaji iki nyicil iki kaji rongkat iki, Pak. Kaji urung berangkat. Piye masuk yo. Iya, kaji rongkat, kaji urung berangkat. Ono maneh kaji wahyu apa kaji mergo sawai payu tegalane berdidolok piye masuk lek gara apa ora diana tegalan ombo sawai pirang-pirangane mbawa lah cara aku wis dol sawen lho dol budal kaji plus kuwi hubungi Pak Kamila kuwi suwene piye masuk lek takon oleh Kamila bayare piro lho ora apa-apa gitu. Nabung mulai saiki yo nabung yo kene jos. Ha, ana maneh kaji sokeh. Apa kuwi Pak? Kaji sokongane wong akeh. Iki dadi kiai kosokane kok mlarat yo. Lek ngesakno yo lek ayu urunan marek lek. Lah piye? Ayo kiai iki dikajekno. Dadi masyarakate urunan ngajekno kiaine. Dadi kiaine dadi kaji sokeh, sokongane wong akeh. Ana haji nasab. Haji nasab yo apa? Bapak ibu mbah-mbahe biyen yo haji, dadi anake haji kabeh. Alhamdulillah. Nggih. Ono kaji mabrur, ono kaji mabur barang niku ya. Haji mabur yo apa, Pak? Kajine bolak-balik, tapi niate ora nilai taala. Niate nek mulih kaji kok nek teko Mekah ben diceluk abah. Sing wedok ben diceluk umi. Balik kaji ana sing nyeluk abah, tambah abuh kabeh awake. Bu. Bu. Dari kajian sing nyeluk umi ya, kira ya umak umi tok. Ya untung bumi kok jenenge ya umi to. Muga-muga bijing sakit mriko malih ya Allahumma. Ora apa-apa, Allahumma sholli ala Muhammad. Lho, kula jenengan iku pokoke tenanan, niatkan dulu, pokoke duwe niat, mate Gusti Allah sing ngatur carane, nggih to? Bu. Kula niki nggih dereng, Pak, saestu daftar mau dereng, Pak. Tak sing nabung, durung cukup. Kulo mlebu ning bank, Pak, ning bank syariah. Teng rogo jambi mrene kok, Pak. Kulo tanya, Pak, kalau mau daftar haji harus DP berapa istilahnya untuk satu kursi? Saya dikasih tahu. Pak Ustaz, Pak, Mas, kalau untuk daftar satu kursi itu biayanya Rp25.100.000. Untuk satu orang, Pak, satu orang Rp25.100.000. Berangkat kapan? Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Jadi wong tuwa tuwa alam gua alam ya, hui alam gua alam. Ojo dipikir no, berangkatnya kapan kita? Eh salah dipikir no, di duit daftar, di duit daftar. Bu, rukun Islam ni kula ono limo to. Sing terakhir apa bu? Sing terakhir tenane. Pak rukun Islam bener pak? Limo. Sing terakhir apa pak? Kaji ya, kaji tenan. Nah, moga-moga kaji tenan. Allahumma. Soale zaman akhir saiki Pak, akeh wong sing geser posisi kaji ki nomor 6, nomor 7, nomor 8, nomor 9. Tenan kuwi. Hoi. Tenan. Bu, mari entuk duit ya. Bu, entuk bayaran opo? Duit duwe iki 500 juta, Pak. Daftar kajine wong loro 50 juta 200.000. Penake ngomong ngoten nggih. Kok pelunasane mbok 30 taun kas. Pak, Bu. Duit 500 juta bojone ngewengkel jaluk mobil anyar. Lek cara wong silir baru, duit 500 mau didaftarno kaji, napa ditukokne mobil anyar? Kok mobil anyar nggih? Nah, haji wis ora nomor 5, nomor 6. Ya ta? Pak, duit-duit sak miliar, Pak. Kate ana tanah pinggir rembong. Lokasi strategis digawe bisnis enak, regane rada murah, duwe-duwe sak M, Pak. Hoi. Saman duwe-duwe sak M ora, Pak? Wis tau weruh. Nyekel 12. Potongane awak dhewe, Pak, Pak. Lah wong wedok kuwi bolak-balik M. Awak dhewe iki ora tau M blas, nggih to? Wis ora iso, Pak, kon
duwe-duwe apa maneh rupane duwe sak M, Pak. Nek bojoku ya bolak-balik M, Pak. Wis ora tau ro duwe rupane sak M. Umpama wong Sumberaku kok duwe-duwe sak M. Kok enek tanah rego murah pinggir jalan raya, tanah strategis kena digawe bisnis. Kira-kira duwe sak M kuwi jadi daftar kaji apa ditukokne tanah? Tukokne tanah to. Haji wis ora nomor 6, mundur nomor 7. Piye? Dok apa ora yo? Kue burung liane, wanae je kuliah gitu, tanggungan dijake, haji iso nomor 8 barang, nomor 9, lengunu awat di kau pingin teko kono, woi, woi, dah iyo, dongko ragu le, surat jomblas, makanya ngapunten, pun mulai sana ki, bu, ibu, nah saki, bapak, opo, pancing wulanang kuno kilo bu, ibu. Bapak, woi, dalam bos akaranmu pak, makanya saya ini bar pengajian, mulai sesok ya, mulai kok wes, mulai mereka pagi, jenengan, neiso, duit, dan mulai nabung, dan mulai nyeleng, gitu, nyelengi, ngomong celeng, nyelengi, naik duit, nabung, naik duit, nah, nabung, lanjut. Nah, niki mangke waduh, ada kuisnya ini kan. Akeh Pak, yo, tenang aja, saya jam piro iki? Jam 3 ya. Cek, terus nih, semangat. Semangat. Aku ngaji ra tau di WA kok sak mene akeh. Paling dikei sitok ngono ya, Pak. Kadung tipis. Allahumma sholli ala Muhammad. Rumone to Pak, wis ya amplop bae. Arep to. Lanjut, Bu. Mulai engko nek di duit wis ndang gawe tabungan nggih, sementara ditabung ning omah umpama iki omplong nggih kotak niku jenengan kali kula ngapunten Pak, saya aku mau ngesai duit kok gak iki. Oh iya umpama ngesai nggih, contoh gawe contoh Bu, iki sama rungokke niki kula jenengan niku bising nek duwe rezeki kali Gusti Allah mugo-mugo digampang ning dalane saged tindak haji Makkah lan Madinah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak, kula nyekel duwe saged, Pak. Kula nyekel duwe saged. Jenengan kali kula nek pengin dang cepet teko Makkah Madinah, Pak, mulai engko mulai sesuk nak nabung gawe kotak dhisik ning omah, gitu. Sampeyan nggih kotak bolongono, duit sing arep sampean lebono ning kotak amal niki nek ijazah guru kula. Piye Pak? Duit sampean omongi. Ya Allah, duit kowe arep tak gawe budal kaji ning Mekah Madinah. Goleko kanca sing akeh ya, lebokno ning kotak amal. Bismillahirrahmanirrahim. Plung, mlebu ning kotak amal. Bu. Piro wae sampe lebokno duwe sama nomengi. Duwe kowe arep tak jak ning Mekah lan Madinah. Kowe tak gawe budal kaji, budal umroh. Goleko kanca sing akeh ya, lebokno njero kota amal. Blung, sesuk lewe sekirone oleh pirang dino, seminggu tak rem minggu dan disetorno ning bank. Jos. Duwe iki lho, iki tak saineh wong iki duweku dhewe yo. Ora duwe kok kene yo. Piye lanjut? Iku lek sampean aja ngenteni celengane kebek. Soale apa? Nek ngenteni celengane kebek, Pak, ra kira kebek-kebek. Soale apa? Butuhanmu ndak suwe, ndak akeh. Terutama wong kudungan iki lho, Pak. Lek ora duwe dhuwit kok sampean duwe celengan haji, Pak. Wah, sogroi, Pak. Becek papat. Nyogroi celengan. Wong Jawa-Jawa ku puinter nyogroi celengan. Ya ora yo. Oh iya tau, jujur ae. Makane nabung jeneng ngomah, kok ditabung ning ndi ngono ning bank apa langsung ning gone Pak Kamila ngono. Ning ndi wong bali karo ngono. Lanjut. Lho, niku sarana jenengan bening sakit tindak Mekah, alhamdulillah urung iso teko kono, tetep sabar sing penting jenengan kali kula mumpun niat kepengin budal haji, mumpun kepengin niat budal umroh, alhamdulillah. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Napa malih kados Pak Manton iki Pak, saniki umroh, upama bijing taun ngajeng kok umroh malih. Allahumma amin.
Kanjeng Nabi ngendika, al umratu ilal umrati kafaratan lima bainahuma. Umroh sing sane iki Pak Manto, bumi, ngapunten. Kok jenengan binjing tan ngarep umroh malih? Umroh sing sane iki kalau tan ngajeng di antaranya niku sebagai pelebur dosa-dosa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tabi'u bainal haji wal umrah fa innahuma yanfi'anil faqr wadh-dhunub. Ayo sampean umroh dhisik utawa haji dhisik, monggo terserah. Gitu. Bisa umroh dhisik, alhamdulillah syukur bagi daftar haji karo ngenteni haji tekone kapan, berangkate kapan dienteni karo budal umroh. Jos. Jos. Wis wajib haji wak. Tapi wong sakniki iki modele ngono kok, gitu. Ora apa-apa. Sesuwen menawa takoni malaikat, Kang, kowe daftar kaji. Wis kaji. Dereng malaikat. Lah kok umroh gak ngenteni kaji suwi lho malaikat. Mun wae to, Pak Manto nggih. Lanjut. Lah apa malih jenengan purun ibadah umroh teng ngene bulan suci Ramadan, umratu fi Ramadan, ta'tilu hajjata hajjata wa hajjata ma'i. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Umroh ning bulan Ramadan niku ganjaran yang podo ganjaran ibadah haji utawa haji bareng Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Nggih, makane semangat. Iki nggih. Wis mari mulai iki udah nabung dhewe-dhewe. Muga-muga diparingi jembar rezeki nggih. Aja kuwatir, bisa sakit tidak mriko sedaya. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis jam terus seprapat wayahe kuis, gitu. Wayahe kuis niku kula kalih Pak tuan rumah ini kan bagi-bagi rezeki. Ini istilahnya ada durpres. Isine piro? Aku gak ngerti, Pak. Gitu. Lah kula kon delok pertanyaan sak meneh akeh iki ya. Piye iki, Go? Pak salame. Ha ya, monggo sing badhe jenengan kali kula nggih, sing pengin oleh durpres, monggo jeneng ajo. Ibu-ibu rumiyin, monggo Bu sing kudu kuning, jangan maju. Mangke kula paringi pertanyaan, nek saged mangke kula paringi satu amplop. Monggo sing badhe ibu-ibu, bapak-bapak, nom-noman, caci cilik, musisi barang iku ya gak apa-apa nggih. Ya, masuk. Ya ora apa-apa. Ayo le, maju le, kene le. Heh, sing kotuan iki gawe putih. Heh, maju kene. Caci cilik, wong wedok. Wong nom, wong tuwa gak apa-apa. Ayo maju satu. Ya ora apa-apa iki dimar rezeki kok. Sedekah kok. Heh, maju caci cilik. Caci cilik, wong wedok, dok, Bu. Ayo ayo. Ha, yuk pikir sik to Mas Dian nang ngene. Maju sik to, lho kok maju kabeh. Cek cek. Yang mana? Ini. Ha, wes sik to ae. Ha, satu-satu perkenalkan, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Naik dulu, naik sini, Dek. Naik sini. Ya, ora apa-apa. Kemarin sedih kok. Nah, perkenalkan namanya siapa deh? Aila. Bapak Yono. Oh iya, ibunya hadir. Ayah ada. Hafal doa mau makan? Ya, dibaca. Artinya bisa? Ya, ya. Bener pak? Ya sudah, ayo lagi, terima kasih diterima amplopnya. Salim dulu, barakallah. Bila jadi anak pintar soleh, lihat. Ya, turun, ya, ya. Saya lanang mau di caket tuan gedut mau di tim. Hei, ayo leng, gini. Ngacung di situ burung apa-apa. Gini aja. Ya, lanjut ya. Ya, ayo buka gini. Ayo buka. Salam dulu. Perkenalkan namanya siapa? Ahmad Fahrani. Di Farhan. Sekolah kelas berapa? Kelas 4. Ya. Kelas bapak. Bapak itu kok gini? Eh, gak teko. Oh, anaknya Din. Din, bilang-bilang. Bu, juga lagi. Bapak itu nonton lagi. Ibu itu asik lagi. Pengen duit panen orang. Pengen duit panen. Oh wes ya ya wes. Allah masya Allah Muhammad. Doa masuk WC hafal enggak? Ya kalau enggak hafal baca surat Al Ikhlas. Kul huwal dari baca. Bismillah dulu toh tangga tuh.
Mas Rono. Kul. Ya. Allah bener sah. Ya, betul nggih, terima kasih. Mudah-mudahan pinter ngaji nggih. Pinter-pinter ana kala ora kala. Nggih. Ayo. Lho, tak cilik kabeh ibu-ibu barang to. Ya gantian. Ya ya wis maju kuno wis apa sing golek aku sing bedheki. Ayo. Ya, namanya siapa, Dek? Ya. Kelas berapa? Kelas 4. Cita-citanya pengin jadi apa? TNI, tepuk tangan nggih TNI. Jadi tentara nasional Indonesia nggih. Alhamdulillah. Pancasila apa enggak? Hafal coba Pancasila. Pancasila. Terima kasih nggih. Dikasih hadiah satu amplop. Mudah-mudahan barokah nggih. Terima kasih. Iki cacik cicok sing maju. Pak-pak sing kuwi bar kelo bungkuk. Kang Bodoh maju, Kang Bodoh. Bodoh monggo, monggo. Kang Bodoh monggo maju. Ayo, ayo. Teh giterne rene. Maju, Le. Ayo, ayo maju. Sopo? Papang Dar. Ya? Tuk. Ayo, ayo. Ayo, Pak, maju, Pak. Lumayan loh, Pak, ini di baharian loh, Pak. Lah iya. Coba musuh idamen. Sopo to, Pak? Oh, Kang Bodot, Kang Bodot sih. Sih, dadi cilik. Sih, amplopnya gue kurang ditambahi, teman. Ya, oke. Tenang. Ayo, ayo, gak usah sekarang. Ini kosong, kan? Madep Rono, pinggir tok gantenge. Iya, iya. Perkenalkan, namanya sinten? Nama samaran atau nama asli? Nama samaran mawon. Mantap mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Anto. Kula wau kowe anu mireng duki Mas jenengan apa surat Yasin nggih. Terus apa surat Yasin? Oh mboten hafal nggih. Oh namung gedhe-gedhe. Nggih cumbi diwaos surat Yasin. Mboten mau apa hanya beberapa ayat monggo diwaos. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الهدى المدر من المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوم ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد خلق القرآن ولا أكثرهم فهم لا يؤمنون. Sambut, sambut, sambut. Alhamdulillah. Terus ya, terus Pak ya. Iya, jadi hadiah ini dia. Jadi duit tegak. Muncul tanda tangan barang ya, ini tanda tangan itu mau gua orang ada kulpah itu gini mau ini tanda tangan barang itu yang artis ya gua ini tanda tangan tanda baik gitu ya umpama gak salah duit kayak dokter itu gelap gak? Oke, oke, buat materuan, mau ngomong diterami ke ini kesempatan aku nih, Pak Amanto, buka-buka barokah paling sehat selalu, cok kali sholat ke ya, sehat-sehat ke mau ngomong diduk nih, boleh. Alhamdulillah, ya, maturun, maturun. Ya, alah, alah. Alas, alas. Pinggir, pinggir. Atur kanan.
Ya, tanda tangan barang. Yes, dikeploki ora? Tepuk tangan untuk beliau. Kalau pengen ibu-ibu moga, Bu, moga. Kudung kuning, kudung apa, kudung hijau, kudung oranye, moga. Eh, maju sitok. Yo, lumayan yo, nek gitu pula bos iso. Ayo, sedako iki ayo. Moga, moga. Moga sinten. Moga, Bu. Ya, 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 ya. Sopo Putri? Moga. Sini Pak Sodet, Bu. Ya, ya, nggih. Ayo Putri. Iki Gorono gak apa-apa. Oh, mikir Gorono isih maju. Ya, gak apa-apa Gorono. Ngatur kuno yang gampang. Doa sebelum tidur setengah. Ya, ya. Ayo mas mas ayo mas ayo mas mas ayo mas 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 masnya ayo ayo siapa ini genteng adik oke monggo ibu isi oke ya, yeah, monggo, monggo. Ya, yeah, perkenalkan, salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, namanya siapa? Ya, yeah, langsung mas ya, aku kok kaget gue. Perkenalkan, nama saya Nabila Nabila, ya. Kelas Nabila, ya. Kelas berapa sekolahnya? Kelas 7, berarti kelas 1 SMP, ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan cita-citanya dikabulkan oleh Allah, ya. Yeah. Tiap hari sholat, gak? Sholat ya, ya belajar sholat, belajar ngaji ya. Ada berapa sholat dalam sehari semalam? Berapa waktu? 5 waktu. Apa saja? Ya. Iya. Iya. Terus lagi. Ya, diterima ke, aja lali sholat ke, pinter ke, barakallah, salim dulu barakallah. Bila, terima kasih, terima kasih. Ibu itu, monggo Bu Siti ya. Benenek perwakilan ibu. Ibu, bapak ibu, sadi ibu, ibu ya, ibu Siti. Ayo bapak mau, maju. Ayo Bu Siti. Minggu lalu gak disangoni loh. Monggo, nggih, salam riyin, Bu. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan namanya, Bu. Perkenalkan nama saya Ibu Siti Asiatu. Ibu Siti Asiatu. Putrane pinten, Bu Siti? Setunggal nggih. Mboten badhe nambah malih. Mboten. Mboten sepuh. Bapake Tasik, Bu. Oh, Tasik. Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Bu, namine Presiden Indonesia sekalian wakilnya sinten Bu? Pak Presiden dan wakilnya, nama Pak Presiden dan wakilnya. Presiden Jokowi. Yang komplit Bu. Presiden Indonesia Pak Jokowi Dodo. Iya, wakilnya. Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin. Oh iya, apal Ibu ya? Oh iya, maca lah ya. Kok aku gak ero nanti guri ono ya. Tidak apa-apa, yang penting sehat sehatnya, nggih. Tetap jadi warga Indonesia yang baik, jadi ibu rumah tangga yang baik. Monggo diterima, Bu. Sedekahnya alhamdulillah, semoga barokah, nggih. Terima kasih. Ayo berikutnya. Nomor mana Bu? Nomor dulu. Nggih, monggo matur, Bu. Burkon. Mas, ayo. Ayo, Kon. Kon. Ayo. Ayo, Kon. Kon. Oh, ini. Ayo, lagi lo. Ini maju. Gua artisin jalur barang. Jalur apa? Kok disambut dhewe kan. Ayo, Di. Gimana, ya? Ini. Ayo, Di. Ayo. Mumpung amplop isi. Loh, enggak. Amplop Mas Impan. Ayo, selak sore. Ayo, Mas Impan. Ayo, Burkon. Ayo, Kan. Ayo, Kan. Bur. Burkon. Ya, kasih mic. Mayak, ini kita tunggu busi. Ya. Eh, tunggu busi barang, ya. Ini buka gini, Kan. Buka. Ya, bukan. Eh, perkenalkan namanya siapa?
Salam dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Perkenalkan nama saya Burkon. Burkon. Ya. Sudah sekolah kelas berapa, Mas? Kelas 3. Kelas 3 SMP. Habis ini mau mondok apa mau sekolah lagi? Sekolah lagi. Ya. Orang tuanya masih? Iya, aku diomongin Bapak Ibu, Pak, karena Pak Ustadz putar budal kaji gitu ya. Heeh, ya. Ben iso nyusul nang gone Pak Manto ya. Heeh. Iki delok pertanyaan model piye iki? Maca surat apa bedhekan apa? Bedhekan ya. Ha, tak bedheki rungono ya. Sampan roh tumpang pitu kae. Tumpang pitu kae sing duwe sapa? Ya ya Allah. Yo sing tumpang pitu sing duwe Allah. Wis nyapaen wis. Suwun. Angel wis. Aduh, kalah aku wis. Tumpangku dite. Allah, lha yo entek kamu kae wis. Aduh, ya ya. Ya ya, gak apa-apa, sebenarnya sehat nggih. Pak sing sepuh niki lho. Monggo, sing sepuh-sepuh niki lho. Basipon iki, Mbak Basipon. Mbak Basipon. Koyo liwat ya. Tolak nek aku munggah, Mbak. Delik kaya yo. Delik, delik. Monggo, tasih tiga, Pak. Mbok derek anu, selasa tempat iki. Monggo. Eh, Pak Mandar. Ayo. Begitu itu bang pitu, Allah bilang ya. Jona kuis kalah kuis. Iki dong ora. Ayo lek, enggak lek. Cici ini tinggi mungkin. Semua lek. Bila bila di bila. Waduh pipis mana? Apa? Nah, ibu-ibu eh, dia ibu-ibu eh. Monggo, salam dulu, perkenalkan namanya. Aja duwe tapi duwe duwe coba duwe yang duwe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, perkenalkan namanya Bu. Perkenalkan nama Bu Winarsi. Bu Winarsi, oke. Ya gak ada pinten Bu? Setunggal, oke. Suaminya ada di sini. Oke. Bapaknya buat nanti Bu. Oh, bapaknya buat nanti Kesa. Oh, tentu ya. Kalau pikir anu. Ya yo gane mesti kula pikir bapak itu mriki ngoten nggih. Nggih, yo teka-teki bedhekan apa, Bu? Sing napa-napa nggih? Sing penak-penak. Oh, sing penak-penak. Rukun Islam meter pinten, Bu? Napa mawon? Salat. Nggih, rukun Islam gansal. Ojo ngeblank ngono wong duwit sing sampeyan ya weh. Mas Rono jeng masih aku sing gak wedi ngene. Sholat, sahadat. Ya, sahadat dulu. Sholat, sahadat. Terus? Zakat, puasa, haji. Haji, ya. Pun. Pun, Bu. Haji nomor pinten, Bu? Nomor gansal. Sholat nomor pinten, Bu? Ya, artinya as-sholat itu imat wujud. Sholat itu adalah tiangnya agama. Pun, supaya sholat, Bu, ya. Nek pas rewang itu ya sholat, ya. Nek pas maca uwa itu gak salat. Bergerak jalan, karnaval, jadi gak salat. Luput, luput, ya. Sholat gue, moga-moga barakat. Diterima, moga-moga barakat. Matur-matur, matur-matur, ya, matur-matur. Salam, matur-matur, ya, matur-matur. Ijek lo, mas, moga. Gue pengen moga, tak, moga. Tak, moga. Diril, ayo diril. Habil, habil, ya. Ya, cepat, ayo. Langsung, mas. Bahasa Inggris itu sih. Oh, gak iso. Ya, ya, mikir dicekel. Ya, mikir dipegang. Salam dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, namanya siapa, Dek? Perkenalkan, nama saya Krisman Habil Figara. Panggilannya? Win. Habil, bukan Krisman. Krisman Habil. Kelas berapa, Bil? Kelas 1. SD, MI? SD. SD. Guru matematika siapa namanya? Bu Ana. Oh, Bu Ana. Ya, Bu Ana. Punya adik atau kakak? Kakak. Punya kakak. Ayahnya ada di sini atau di rumah? Di rumah. Ibunya masih? Tadi kesini makan enggak? Enggak. Enggak makan? Enggak sakak ya, amplop keimangannya ke rumah Armanto aja. Di rumah aku nonton, enggak sampai amplop.
Aduh. Ya, sampean pilih ndok, napa njaluk buah napa njaluk duwe? Duwe. Ge opo? Ditabung. Ditabung. Lek wis akeh ge opo? Sekolah. Ya, ge ora. Tepuk tangan untuk Nabil ge. Ya sekolah. Ge, ge. Terus pertanyaane, sampean ngaji ora? Ngaji. Ngajine ning ndi? Pak Keman. Pak Keman. Pak Keman hadir Pak Keman ge. Santri ini Pak Keman ge. Ngaji ge. Hafal surat-surat pendek. Surat Inna A'toina Kalkausar. Ngerti? Apa? Ayo diwaca tiga ayat. Inna A'toina Kalkausar wasoli li rabbi lawanam inna syani'a kawal abadam. Iya, tepuk tangan ya, tepuk tangan Nafir, pinter. Kok dunia miring-miring gitu ya? Yes, Nafir. Wes, yang mudun, wes, kayak dua wes, ditabung di sana sekolah ya. Ya, wes, matur nuwun. Alhamdulillah, pinter, barakallah. Terakhir masih satu. Satu lagi. Ayo anak cilik, sopo? Cinta. Masa berani ya? Nanti iki ya kamu nanti. Ya, saya tahu wek iki lho. Wek Mbak urung sing tuwa. Oke, ayo sama maju. Mbak, monggo mriki. Nanti cilik wis ada. Wong lanang lho, wong lanang sih, wong lanang. Enten. Ya, ya, Bon. Hei maju, maju deh, maju deh, naik. Ya, salam dulu, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan namanya siapa? Sinta, ya. Sinta, bapak ibunya ada di sini. Ada di sini. Sudah sekolah? Kelas berapa? Besok kalau besar mau jadi apa? Dokter. Kapan mau jadi artis kayak mbaknya? Enak nyanyi di sawer. Kapan jadi artis? Pengin jadi dokter. Apa pengin jadi dokter? Pengin nyuti uang loro-loro gitu. Ngaji gak sih tak? Ngaji ya. Surat alam las roh laka swadarat. Apal gak? Rodo Jawa Nabi. Apal gak? Enggak. Sing apal surat apa? Hah? Kul A'u, ya dibaca katanya surat Kul A'u. Bilal Wanna, itu surat apa? Surat? Iya, katanya surat Kul A'u. Surat Kul A'udzu, ya, surat An-Nahl, ya, terima kasih ya. Jangan lupa ngaji terus ya, mudah-mudahan jadi anak solehah. Ya, terima kasih. Barakallahu barakallahu. Matur nuwun. Nah, demikian tadi pembagian untuk sedekah ya, dari para masyarakat keluarga, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Waktu sudah menunjukkan 3:45 lebih 5 menit. Pun iki, Beh. Kula mudhun iki, nggih. Berarti aku sing kejek sik main, sik mugane ta, Mas? Heeh, ijek ta? Nanti kula jelasin niku, nggih. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Peringatan Maulid Nabi sekaligus tasyakuran. Ayo kula jenengan sedaya sing akeh syukure teng Gusti Allah. Banyak syukurnya, orang yang banyak syukurnya pasti akan banyak rezekinya. Amin Allahumma. Kita dikasih sehat oleh Allah kudu syukur, tandurane api, panenane kathah nggih kudu syukur, gitu. Iso nabung kanggo umroh, kanggo haji, kudu syukur nang Gusti Allah. Muga-muga rezekine barokah. Aja lali salat 5 waktu. Gitu Pak nggih. Aja lali salat 5 waktu. Yang kunci utama menjadi orang yang baik adalah salat 5 waktu, nggih. Timbalane ge salat 3. Siji ana timbalan salat 5 waktu. Nomor 2 ana timbalan haji, timbalan umroh. Sing terakhir ana timbalan kematian. Dipanggil oleh Allah matilah. Makanya kalau kalian jenengan mumpung tasih sehat, tasih urip, ayo padha netepi ibadah. Aja lali salat, nggih sanggup njing sowan teng Gusti Allah. Tapi apa nyatanya? Nanging apa? Walesanmu ning aku. Terus kowe luwe milih jek
Kowe ninggal aku ninggal tatu. Murah gue nyanyi ngono mo. Ayo mas terakhir ya. Lagu ini nemen. Apa ini? Ini dedek lagu ini. Patut ini mandang. Ya terakhir. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah kan moho siji lan cetok pikiran lan ati Allah Rabbul Izzati usaha Maulid, ayo sing akeh seneng maca oleh maca selawat tek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor loro, nuruto manuto teng perintahe kanjeng Nabi. Kokon salat, salat kon ibadah, ibadah kokon rukun,
rukun mergo manut Kanjeng Nabi kuncine munggah swarga. Mugi-mugi kula jenengan Pak Armanto kalih bumi sak keluarga dipun paringi panjang umur, sehat walafiat, tambah barokah rezekine, tambah maju usahane, bijih sedoyo dipun paringi kesempatan kalih Gusti Allah saged tindak haji, minimal saged tindak umroh sedoyo. Amin Allahumma. Amin hajat kula jenengan, hajatipun Pak Armanto sak keluarga mantar mugi dipun kabulaken kalih Gusti Allah. Amin ala hadaliyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin salim radhiyallahu ta'ala baraka wa ta'ala ali sayyidina sahabi rasulillah alhamdulillahirabbil alamin hamdan aimin hamdan syakirin wa hamdan dzakirin Allah wa hamdan wa fil amal mukafi wa mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa karami wa 'azimi sulthani ya Allah taqabbal minna wa taqabbal min keluargaipun Pak Ahmad wa sakeluarga innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wahdini wahdina wa waffiqna ilal haqqi wa li thoriqil mustaqim bi rahmatika ya arhamar rahimin innaka ta'lamu sirrana wa 'alaniyatina fa'tina su'alana faqdi hajatina ya Allah hajatipun Pak Ahmad wa sakeluarga injak min hawa ajidini wa dunia wal akhirah a'inna 'ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik yassirlana umurana umuraddini wa dunia wal akhirah wa qadi hajatina yassirlana ziyarata Makkah wal Madinah biyusrin wa afiyatin wa salama innaka 'ala kulli syai'in qadir rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa 'ala alihi washabbihi wa baraka wa salam subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin maqbul indallah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bapak Ibu makaten kesempatan kasih kula sampaikan wonten